Novena ambek welas asih dalem Gusti dinten kaping kalih Kanja ing asma dalem Yang Rama saha yang putra Twin Yang Roh Suci Amin Gusti Manunggala kaliyan Ku Saaya Sabdo dalam Gusti Yesus dateng Santa Faustina. Dino iki gawanen sowan marang ngarsaku sukmane para imam, biarawan-biarawati lan padha cemplungno ing telenging samudra welas asihku. Para sukma iku kang bakal nguatake aku nyanggo sangsara kangge girisi. Iya awit para sukma iku mau Welas asihku lume bermili, tumrap kabeh manungsa. Suwi sami muji Gusti Yesus ingkang ambek welas asih sampeyan dalem tu ing sedaya kasainanan. no manah kawula kanthi sih dalem supados kawula kuwagang mujudaken pakarian-pakarian welas asih kanthi pantes. Sopados sok sintena ingkang nyipati kawula ngluhuraken Allah yang Rama bapa ingkang ambek welas asih ing swarga Allah Hyang Rama ingkang langgeng kersa mriksani kanthi welas asih dalem tiyang-tiyang ingkang pinilih makarya ing kebon anggur dalem sukma-sukmanipun para imam biarawan biarawati maring anugraha dumateng para imam biarawan biarawati menika kegiatan ing berkah dalem lan ngemuti titiasisipun putra dalem Sri Yesus Kristus papan palerpanipun para sukma maring ana kegiatan lan pepadang dalem supados para imam biarawan biarawati saged nuntun tiang sanes Nuju margining kawilujengan saengga sesarengan mulya akan ambek welas asih dalem ingkang boten saged jagan ing salami laminipun. Amin. Kita lajengaken kanthi sembahyang koronka. Rama kawula ing swarga Asmodalem kaluhurno kraton dalem karsa dalem kalampahono wonten ing donya kados ing swarga kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika sakathaing lepat nyuwun pangapunten dalem kadostene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami kawula nyuwun tinebehna no saking panggodo Soho liniwarno saking piyawon Amin Sembah bekti katur ing putra putri dalem sang yang romo Sembah bekti Kawula Dewi Maria Kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem Sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi Woying saliro dalem Sri Yesus Dewi Maria Ibu ibuneng Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangkeh tuwin benjing dumugi ning pejah amin sembah Bekti katur ing ibu dalem Sang Hyang Putra sembah bakti kawula Dewi Maria kekasihing Allah pangeran Nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang dewi pinuji piyambak Saha pinuji ugi wae saliro dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuneng Allah Kawulo tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sakmangke tuwin benjing dumugi ning pejah. Amin. Sembah Bekti katur ing Prameswari dalem Sang Hyang Roh Suci. Sembah Bekti kawula Dewi Maria kekasihing Allah Pangeran Nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wae saliro salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuneng Allah Kawulo tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sakmangke tuwin benjing dumugineng pejah amin. Kawula pitados ing Allah Romo Sang Maha Kuwasa ingkang nitahaken bumi langit saha ing Gusti Yesus Kristus putra dalem Ontang-anting Pangeran Kawula ingkang kagarba dening kuwasaing Hyang Roh Suci miya saking Ibu Kenya Maria ingkang nandhang sangsara nalika jamanipun Pontius Pilatus saha kepentang sedha sarta kasareaken kadha dateng papan pangentosan tigang dintenipun wungu saking sedo Mekra dateng swarga pinara ing satengen dalem Allah Rama Sang Maha Kuwasa saking riku badhe rawuh ngadili para tiang gesang utawi pejah kawula pitados ing ing ro suci pasamuan katolik ingkang suci lan panunggiling para suci pangapuntening dosa tangining badan saha gesang langgeng amin gangsal perkawis rosario koronka ingkang kapisan suci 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 gusti allah ing alam sawegung swarga lan donya penuh ing kamulyan dalem gusti linuhurna ing salami lami pinuji ingkang rawuh atas asmaning pangeran Linhurno ing salami lami. Suci, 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 Gusti Allah ing alam sawegung, swargo lan donya penuh ing Kamoyan dalem Gusti, Linuhurno ing salami lami, Pinuujya ingkang rawuh atas asmaning pangeran, Linnuhurno ing salami lami. Suci, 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 Gusti Allah ing alam sawegung, Swarga lan donya penuh ing kamulyan dalem Gusti. Linuhurna ing salami lami, pinujia ing rawuh atas asmaning pangeran, linuhurna ing salami lami. Allah yang Rama ingkang Maha langgeng, kawula unjukaken ing dalem, salira lan rah dalem, jiwolan lan kaalahan dalem ingkang putra kinasih. Gusti kawula Yesus Kristus minangka panebus sing dosa-dosa kawula sarta dosaning jagat sawegung. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang hunren nyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nyuhaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundrenyonghaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyonghaken, mugi melasana kawlo sedaya, win umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana. karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Mugi linuhurna Allah yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mulo buka sakmenika sarta ing salami laminipun. Pinuja asma dalem Gusti Yesus, Ibu Maria tuwin Santo Yusuf sakmenika sarta langgeng. Amin. Allah ing kamu Suci, Maha Kuwasa tuwin langgeng, melasana kawula sedaya tuwin umat dalem Ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Gangsal perkawis Rosario koronka ingkang kaping kalih. Sang sora dalem Duh Gusti Yesus neguhno iman kawula rembu dalem nyarasaken kawula. Allah ing Rama ingkang moho Langgeng kawula unjukaken ing ngarsa dalem salira lan rah dalem jiwa kaalahan dalem ingkang putra kinasih. Gusti Kawlo Yesus Kristus, Minangka panebu sing dosa-dosa kawula, sarta dosaning jagat sawegung. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu Huntrenyohaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Mugi linuhurna Allah yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mulo buka sarta ing salami laminipun. Pinuja asma dalem Gusti Yesus, Ibu Maria tuwin Santo Yusuf sakmenika sarta langgeng. Amin. Allah ing Maha Suci, Maha Kuwasa tuwin langgeng, melasana kawula sedaya tuwin umat dalem Ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Gangsal perkawis Rosario Koronka ingkang kaping 3. Ludiro dalem ingkang mijil saha sedha dalem ing kayu salib duh Gusti Yesus nebus dosa-dosa kawula. Allah yang Rama ingkang moho Langgeng kawula unjukaken ing ngarsa dalem salira lan rah dalem jiwa kaalahan dalem ingkang putra kinasih Gusti Kawulo Yesus Kristus minangka panebu sing dosa-dosa kawlo sarta dosaning jagat sawegung Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren Yohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalem ing saenging buwana Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, Tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren Yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saenging Buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyongaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyongaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Liluhurno Allah yang ramasa yang putra tuwin yang ras suci kado sing mulabuka sakmeneka sarta ing salami laminipun Pinuji asmo dalam Gu Yesus Ibu Maria Twin Santo Yusuf sakmenika Sarta langgeng Amin Allah ing kamu suci Maha kuasa tuwin langgeng melasana kaula sedaya tuwin umat dalam, Ing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Gangsal perkawis Rosario koronka ka ingkang kaping sekawan migra dalem saking antawisipun tiyang pejah duh Gusti Yesus paringa kawula gesang langgeng Allah yang Rama ingkang moho langgeng kawula unjukaken ing ngarsa dalem salira lan rahad dalem jiwa kaalahan dalem ingkang putra kinasih Gusti kawula Yesus Kristus minangka panebus sing dosa-dosa kawula sarta dosaning jagat sawegung. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nyuhaken, mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhinging buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nyuhaken, Mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalam ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyonghaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat da ing saenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hundrenyonghaken, mugi melasana kawlo sedaya, win umat dalam ing saindenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana. Karana sangsara dalam Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya tuwin umat dalam ing saindenging Buwana. Karana sangsara Dalem Sri Yesus ingkang satu hundrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hundrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindhenging Buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang hunren nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana Mugili Luhurno Allah yang ramasa yang putra tuwin yang ras suuci, kados sing mulabuka sakmenika sarta ing salami laminipun. Pinuji asmo dalam Gusti Yesus, Ibu Maria Twin Santo Yusuf sakmenika Sarta langgeng. Amin. Allahlah ing kamu suci, Maha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya tuwin umat dalem, Ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana Allah ingkang Maha Suci Maha Kuwasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhing buwana sal perkawis Rosario Koronka ingkang kaping kangsal. Mugi linuhurno Allah yang Ramo saha yang putra Twin yang roh suci kado sing mulabuka sak meika sarta ing salami laminipun Allahlah yang Ramo ingkang moho langgeng kawulounjoka keing ngaso dalem Salirolan Ra dalem, jiwalan kealahan kaalahan dalem ingkang putra kinasih Gusti Kawula Yesus Kristus minangka panebus sing dosa-dosa kawula sarta dosaning jagat sawegung. Karana sangsara dalem Sri Yesus ingkang satuhu nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunren yohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing saindhenging Buwana. Karono sangsara dalem Sri Yesus ingkang satu hunrenyohaken, mugi melasana kawlo sedaya, tuwin umat dalem ing sahenging Buwana. karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karana sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nrenyohaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana karono sangsara dalem sri yesus ingkang satuhu nyuhaken mugi melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana mugi linuhurna Allah yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mulo buka sakmenika sarta ing salami laminipun pinuja asmo dalem Gusti Yesus Ibu Maria tuwin Santo Yusuf sak meika sarta langgeng Amin Allah ingkang mau suci, Maha kuasa tuwin langgeng, melasana kaula sedaya tuwin umat dalem ing saindenging buwana. Allah ingkang mau suci, Maha kuasa Twin langgeng, melasana kaula sedaya, tuwin umat dalem ing saindenging buwana Allah ingkang ma suci, Maha kuasa tuwin langgeng melasana kawula sedaya tuwin umat dalem ing saindhening buwana Suawi sami munjuk Allah yang Rama ingkang Maha welas kawula ngaturaken gunging panuwun awit pangreksa dalem tumraping gesang kawula langkung-langkung nugraha agung injih putra dalem kinasih Gusti Kawula Sri Yesus Kristus ingkang sampun kersa sangsara sedha sinalip lan wungu mulya kangge ngetingalaken gunging welas asih dalem ingkang nebus dosa-dosa kawula. Mugi sembayangan novena ambek welas asih dalem ingkang kawulunjoaken ing ngarsa dalem sageda katampi kanthi pantes lan kawula kepareng san saya ngrasakken ambek asih dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula amin Gusti manunggalo kalian kula sedaya muga para kadang kinasih brayat-brayat pakaryan lan ugi sinten kemawon ingkang kita sembahyangaken lumantar novena menika tansah jinangkung tinuntun lan biner kantining Allah sang moho kuoso, yang romo so yang putra tuin yang roh suci amin